Percil katuran pinarak dateng panggungan. Kok wis kuwi lho. Sun Mas. Jogetmu po enak lho Mas. Aku ki adike tukang son lho tiga iyam. Awakmu ki? Nggih. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Wilujeng dalu Mas Percil sami sehat. Sehat. Alhamdulillah. Meskipun mengkis-mengkis kula luar biasa dalu niki napa malih teng daleme Bapak Kartono. Notokar niki. Lah kok muwalik Pak Kartono. Pak Kartono sekeluarga. Mas ya. Mas Kartono. Mas Kartono sekeluarga matur mbah nuwun. Nggih beteke acarane niku kitanan nggih. Nggih. Kitanane Pak Kartono. Lho putranipun. Putrane Pak Kartono disunatne karo Pak Kartono lho Mas. Lah iya to. Duwike sapa sing nggih sunat? Duwe Pak Kartono. Lah nggih, mriki niku wilayah kula, mriki niku. Wah. Kala wingi kula teng mriki niki nggih wonten tamu-tamu undangan nika. Wonten Pak Dewan kalih. Tapi rong ngundang mbuh wong enek ora. Oh sambar Mas Harto yo. Ya iya Mas Harto, Mas Harto kabeh komplit rawuh. Dalu punika acarane syukuran kitanan. Putrane Pak Kartono nggih menika Mas Aktar kalian Mas Raka. Leres. Lagi ngoten to? Nggih, leres Mas Percil. Sing sunat sapa? Aktar karo Raka. Anake sapa kuwi? Anake Pak Kartono. Lho apa mungkin Pak Kartono ndek anak, lek meteng piye? Iki lho anak iki lho bojone sapa to? Ibu Tamisih. Sapa jenenge? Oh mbahe Bu Ismaswati. Bu Ismawati. Ismaswasti. Alah. Ismawati. Ismawati. Puskesmas. Lah iki lho angel iki lho kok angel iki lho. Bu Ismawati. Wong kula niku pun tepang kok wilayah mriki Mak Cange. Wau mlebet sampun daharan komplit. Apa ae? Dados mlebu kuwi sanek apa kuwi soto. Terus rawon, sate, empek-empek. Apa enek empek-empek barang Iki rencana. Enake lalapan siang sementara. Rumah saku mau ning kono ya enake bandeng, iwak empal. Nah niku lho. Nika seksine wit enjing niku
Wiwit saking udang, lele, mujair komplit Mas. Jenengan mawon sing rawuh rada randat. Mboten ngoten kula pun ketwau wong niki disalap teng mriki niku tanglet kula Pak Kartono niku. Yen panggonan dikene-kene iki wis dipasne karo sing diundang. Lah kok iso dipasne? Sing diundang percil ning jero kene ora kodhok tok niku niku sakne. Mangsa. Berarti dulur-dulurmu ki wonten. Dulurku ki wonten iki akeh. Wilayah kene iki wilayahku Lamongan. Paham ora kowe? Lamongane terkondange apa? Lho, Lamongan yo kondange soto Lamongan. Lalapan. Ning dindinggon iki wong Lamongan komplit ning dindinggon. Mesti gambare apa ki warnane putih layare, enek bebek, enek mentok, Lele. enek gurame basan mlebu enek mung lele tok. Liyane entek. Ya saking larise. Laris kok ning Niki jenengan ndongakne napa sampun wau? Nen Anu damel niki lho. Mpun. setidaknya nek kene awakmu lagi pertama iki neh bar bodo awakmu yo ngucapne apa iki wong isih dinane Idul Fitri dina Syawal mbok njaluk ngapura dosamu akeh karo masyarakat lho Aku tenan anu macange wisin aku ndek iki. Pripun? Kala wingi niku kula jenengan pun semerap anu piyambak lak poso niku kula niku sok-sok niku safari Ramadan nderekne Gus Idam. Nggih. Gus Miftah. Terus Gus apa? Gus Muafik. Ya. Terus apa Gus apa? Terus Gus Samsudin. Tutu gak melok aku kowe gak. Jare kancamu Kuwi tangga. lah yo Niku kula nderekne sedanten. Nggih. Lah pikirku ki ya iki cerita tenan lah iki. Nggih. Pikir kula niku teng desa safari Ramadan ya ibu-ibu ngono ki komplit. iya sasi poso Melok taraweh. Boleh. Taraweh pikirku ning ngarep dhewe, lah kok aku dikene mburi dhewe. Taraweh ning mburi dhewe, mburiku cah cilik-cilik. Niki cowok cilik-cilik akeh kene iki. ya bener nak tarawih kuwi ning ngarep iki wong tuwek-tuwek sope ditata wong tuwek-tuwek Ya terus dipangan ngono Mas. Iki lho Mas jajar kan sop. Aku ning mburi dhewe. Bahasan aku ngene iki lho Bos, nuwun saya pas ya. ruko Ngene iki. Lah kok cah cilik-cilik ning mburi ne. Cil, nyamuk Cil. Kuwi tenan kuwi. Aku ape nesu wedi. Iki wedi dosa, ora nesu ki anake sapa aku. ngene iku ya dikandani Lah kandhani piye? Masa aku bengok-bengok ning masjid. Wong kene pas ngene terus kono. Cil, nyapa Cil? Cil. lah awakmu terus piye Ora penake dadi dagelan ning ngene iki. Lah piye? Lah teko kuwi mau, teko. Ibu-ibu, Pak sapa? Pak Kar. Oh, sugeng rawuh Mas Percil. Lah ning mburi toilet. Heeh. Ning adeng toilet cah cilik karo meneng ngene. Kondi Cil nguyuh to? Heeh, aku ya ngono. Aku ya meneng ae wong ya pancen profesimu ya ngono kuwi Iya. kuwi ya kancamu cah cilik-cilik ngono Masalahe nanggap ngene iki larene cah cilik ora iso lho Le. Contone sunat iki. Lah ngrawone Pak Kartone nyapa Percil sebab ning kene iki. ya sebab awakmu wis dianggap dulur dhewe Sing ngomong sapa ya dibayar kuwi kok. Ora dibayar ora mungkin rene kok. setidaknya awak dhewe iku silaturahmi Lah sepenting dhuwit wis. Oh, alah. iki dulur Sedulur karo duit pilih abot ndi? Duit. Oh, abot duit. Sampeyan abot ndi? Abot dulur. ning minangka wong Jawa kuwi kudune abot dulur Iki mau abot apa? Abot dulur. Dulur nggih. Nggih. bener kuwi Bener apa? Gelem sampean mulih salaman tok. Loh, maksudnya dulur sing sugih duit ngono lho. Dulur sing Sugih duit. sok-sok sing sugih ora ngerti karo tangga karo dulur. nah niku lho niku akeh tapi nak kaya Pak Kartono ngene iki mesti dulur sugih dhuwit ya ngerti karo Jenenge ngene iki sedekah. awakmu yo paham Acara kaya ngene iki nyenengne ibu-ibu delon. Iki jane ndelok wayang apa pengajian iso kudungan tok iki lho. ya awak dhewe Rukune wong kene iki mergo ibu-ibu wis padha ngerti awak dhewe wis kulino kumpul gus-gus kiai-kiai kuwi mau Oh ya ngono ya Le. nah dadi awak dhewe Tapi mriki kompak saestu kok Macange. Kompake Melebet jebleng. Nggih. Pertama tanggapane foto. Laras. Foto sak keluarga. sapa ae Alah digoweret rene aku. tapi kan ayu-ayu Ayu apa, Nek? mbak-mbake mau lho perawan-perawan sing tuwek loro ngono ora. rasa mbok omong nih ngono kok mbok omong nih Iki bandel bos sapa? walaupun tuwek-tuwek tapi kan wangi-wangi Wangi apa? paling nggak mau ambune Rexona Remason, apa ngomong Remason kowe? Kowe apa ngomong Remason? iku sing tuwek-tuwek loro mau lho kuwi Kok rumah aku awake dhewe lek iki hibur. Menghibur. Sing penting ndongakne Bapak
tuan rumah. Pak Kartono Bu Ismawati. Apa le? Dungane apa? Muga-muga ya tambah rezekine saya lancar. Amin. Tansah barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah samumbarange, barokah keluargane. Tansah diparingi panjang yuswa sing barokah, sehat wal afiat. Muga-muga putra-putrane dadi putra sing pinter, saleh, migunani tumrape wong tuwa loro, nusa bangsa, negara lan agama, mituhu marang Rama Ibu dlawah guru. Muga-muga kanggo sapa wae tansah apik samumbarange. Iya. Lan sing rawuh ning bengi iki muga-muga panjang. Siti ae ora usah. Donga kuwi brol sekalian. Lah macange lho donganmu sithik tapi anu apa ki trenten nggon-nggon anu kewajibane ki enek. Paham ora kowe? Lah awak dhewe iki kadung ndonga. Ya sing penting awak dhewe sehat, duwite akeh, selesai. Wis kuwi tok pokoke. Ya karo ngucapne selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kembali ke fitrah. Nah, lagi kosong-kosong nggih Pak nggih. Kosong-kosong. Niki kula tepangaken sebab nek dulur-dulur niki saking Jawa Tengah sedanten ta. Jawa Timur. Niki Jawa Timur. Jawa Timur. Sing Jawa Timur pundi niki? Niki 1 2 3 4. Niki. Nggih. Jawa Timur ning sisih kulon, Mas. Kulon ndi? Jawa Timur sisih kulon. Dadi mepet Jawa Tengah. Nggih. Tapi tesih Jawa Timur. Jawa Timur iki sedanten. Nggih, danten. Tang kula anu kenalan pareng kalih. Pareng Oh, monggo. sama nesu. Ora ngapain. Alah sama dalang gampang nesu. Ora Mas, ora. Nggih, sang mriki riyen nggih. Nggih. Niku ibu-ibu nggih tepang. Sinden kok macake ayu-ayu carane macak pripun ngoten lho Mas. Nggih. Cak percil yo niki lho senengane kok kaya ngono anggere wong wedok sing mening sithik kok langsung kudu dijak kenalan, dijak salaman. Aku ki memperkenalkan diri masyarakat penonton itu biar tahu. Paham ora? Bareng asma sinten Mbak Yu. Nggih. Ngagem. Anu nggih, emang radi anu nggih. Nggih, nuwun sewu Mbak Yu, bareng asma sinten? Nggih, rati. Anu kedah loading sik. Oh, loading. Lobet le kudu dicas bisa kita. Bareng asma sinten, Mbak? Dalem Novi Mas Precil. Novi dalem saking pundi nuwun sewu? Kula saking Solo. Oh, Solo. Tapi sering teng Jawa Timur nggih? Insyaallah. Oh, nggih. Arep entuk Jawa Timur to. Oh, ngoten. Nuwun sewu Mbak Novi sekolah napa sampun kuliah napa sampun mantun? Pun mboten kuliah. Oh, mboten kuliah. Tasik gedabel napa single? Single. Kok single apa gedabel? Gedabel duwe pasangan nek single dhewe. Oh iya. Single nggih? Single. Oh, iki lho single dagangan iki mau lanang iki. Lah iki lho single contone pecah kaya ngene iki lho. Nun sewu Mbak Yu, hobine napa nun sewu? Sopo mancing? Kula awakmu dhewe mancing. Wong wedok mancing perkara apa piye kok? Nun sewu hobine napa nun sewu, Dek? Shopping. Napa? Shopping. Alah wis. Apik Pak, blonjo. Apik dekulmu kuwi wong lanang bosok musuh iki. Wong wedok sing ngerti omah-omah yo ngene. Alah, lha iki mbok belanjani pira? Saulan 5 juta. Wah, ora duwe apa-apa kowe mangsamu bosok wong lanang. Minggat iki, pindah. Niki daringane bocor niki. Oh, gak kena Wis berarti. gak kena. Amit nun sewu. Nomor kali nun sewu paring asma sinten, Dek? Kersane tepang menika. Nggih, kula Fafa. Oh, Fafa. Oh, Fafa. Fafa napa fufu Fafa? Fafa. Fafa napa Fafa? Ora nganggo fufu. Mboten. Ndadak ngisi chip barang kok. Nggih. Fufune alah. Daleme pundi? Kula Medion. Oh, Medion. Nggone pecel. Nggih. Pundine bagi? Kidule. Oh, kidul. Nggih. Arep muni kidele. Ora. Oh, kulino bosok. Ora. Kidule bagi. Kidul. Asli Medion nggih. Nggih. Oh, nggih. Pidalem Medion nun sewu hobine napa Nduk Cahayu? Kula hobine ngetap oli. Oh, Ngetap. Masa wedok bengkel. anu macange niki jane sinene sampean apa nyambi bengkel apa piye ngetap oli. Mas ngetap oli niku napa? Ayu-ayu Ganti oli niku lho. Oh, ganti oli. Nggih. Oh, bapak bengkel. Nggih. Oh, ngewangi bapak. Nggih. Ini. Berarti wong wedok sing apik, Pak. Oh, apik apa? Pekerja keras. Ora iso, lambene lunyu, cekelane oli. Oh iya. Ah, daringan bocor iki. Salah kabeh to. Nek daringan bocor. Nah, iki lho apik, Pak, mesti. Iya, lek disawang itu kok mripate blalak-blalak. Blalak. Ya. Bareng sama sinten, Mbak? Nggih, nderek tepang nami kula Neha. Neha. Oh, Cina lho iki lho. Oh, turunan cuilang tong ya iki gitu ya. Neha nggih. Neha Oma itu ya nggih. Nun saya Mbak Neha pit dalem sang pundi? Madiun. Madiun. Nggih. Celaem nika. Nggih. Awakmu sampe Madiun. Ketoke nak Madiun kok langsung ngapal. Nah, aku tahun-tahunan ning kono mangsamu caruban sing cekel aku biyen. Nun sewu Madiun nggih. Nggih. Nun sewu hobine napa Mbak Yu? Menyapu.
Nyapu. Nggih. Wis Seneng bersih-bersih, Pak. Apik berarti. jaringan bocor niki. Anak do fatu minal iman. Alah lagi gampang ngresikin ngentek nih dhuwit wong lanang kaya ngene iki. Gak iso, guys. Oh, resikno. Nyapu kok ya jaringan bocor kuwi. Jaringan bocor. Bareng niki sekawan bareng kamu sinten, Ndak, Mbak? Nggih, kula Iva. Iva, Nggih. di dalam sang Medion. Nggih. Medione pundi? Dagangan. Dagangan, wis ora usah ditekokne le. Lha nyapa kok sore? Dagangan iki dagangan bolak-balik didoli no. Pikir suarane Mas Le. Jaringan bocor. Bocor. Oh, bocor. Wis gak enak sih kok Bocor kabeh. bareng asma sinten, Mbak? Hobi menyanyi. Alah, iki malah ora bocorne. Urung ditekoki apa-apa hobi menyanyi. Justru malah wong wedok sing cepet ngene iki urung mbok takoni langsung jawab. Iki akhirnya mulai ora langsung ning Medion, dicelokne Pak Purnomo pedhot. Maksudnya cepet no lho, Pak. Cepet apa ya kecepetan ya bosok kuwi lele kok. Lagi mbok takoki nama langsung jawab hobi kuwi lho. Hobine apa, Mbak? Pidalem sang pundi? Medion. Hobine apa nuwun sewu? Menyanyi do, menyanyi. Yo mau nyanyi jublek sik lho, Teko ae, menyanyi, menyanyi. Aku ora teko. Asmane Iki nakal iki. Iki nakal pojok dhewe sing nakal sitok-tok kuwi. Lah awakmu apa apal karo sinden iki kok? Ya apal iki. Iki larane gedang ini apa mlakune kene. Wong ki lak luwe garek mangan ning kene iki. Oh, tujuane kuwi to. Tujuane ning pojoke sebab enek panganan. Berarti senengane mangan. Iya sindan-sindan ngene iki kan resik iki rene apa-apane. Jajal engko jam 2 jam 3 iki jerone apem, dadah, jenang kuwi. Masamu kuwi aku ngerti sebab bojoku sindan. Menjaga kebersihan. Jaga kebersihan apa ya ning omah rene apa-apa kuwi kok. Nuwun sewu Mak Sange. Nggih. Niki sampun kula kenalan kalih teman-teman menika sinden-sinden. Nggih. Lah niki wayahe jajal. Jajal Weh. apa? Suarane no, Bro. Oh, Mau suarane. kan wis oke. Heeh. Iki kita coba. Niki nuwun sewu lho, mboten napa nggih? Mboten napa-napa monggo merdeka Saya- mawon. Nggih, niki kalih musik napa kalih niki Din? Derek. Lah jenengan apa derek kula gerengan niki. Sik to. Niki pun dikawekane saking awal. Nggih. Gamelane disiapi. Nggih. Musike ya disiapi. Wah, kula Regane mesti napa? Jelas panjenengan rawuh, kan. Aja nganti nguji wanis, pokoke kanca-kanca niku tak siapke kabeh. Wah, lah niki napa nggih? Bolok-bolok kula sedanten iki lare-lare. Apa iya to? Lah iki beras grup. Iki grup ya grup yuk ini bocah. Maksudnya grupmu ngono lho. Grup ya grup yuk. Jajal coba ya. Nggih. Minor. Minor. Kakak 1 2 3 4 5. Hadap sana semuanya. Lho wis ket mau madhep rono kok mbok kon madhep rono nek. Iki jajal antara iki kekompakan iki karena kekompakan ibu-ibu yang di bawah. Oh. Nggih, mangke saged kompak nggih nuwun sewu saged napa mboten? Oh iya para, iki isor lho kompak apa nek sampean ra kompak ora isin sampean dulu. Nah, Coba. mosok sampai kalah karo mak-mak. Jadi kayak aku ya. Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Coba itu. Ya. Oke ya. Set. Wih. Set. Klik. Kuwi termasuk joget tokrok kuwi to. Tokrok dasmu TikTok. Lah kuwi lho. TikTok ke tokrok. Coba ayo. 3 2 1 ki alon-alon sih. Kari manis. Ayo sing manisnya silang apa kene sih. Ayo kesepakatan piye? Ayo coba gini sih terus silang munyer-munyer ini. Oke. Asik. Ini coba, ini kekompakan teman-teman ya. Kari manis, kuryang manis nambyaiku. Wes yo wes, hati pikir apa kerasa. Balik. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Pinter. Wes yo wes, hati pikir apa kerasa. Tepuk tangannya mana? Yogo semuanya. Ini sudah yang kekompakan yang sangat luar biasa. Sindene. Kowe milih kompak ae apa kompak iki? Yogone sik no. Yogone sik dijajal no. Aku ora percaya. Jajal yogone sik. Iki lah yogo iki aku ora percaya. Nek yogone mesti yo iso. Mesti coba. dene lho sok kompak. Kowe wis jajal. Ngene Pak. Gak percaya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Lah ya. Oke. Ya. Ketoke aku gak yakin yo gini. Jajal. Ayo. Ora yakin aku lah yogo. Lah iki aku sik yakin. Aja sampai kalah karo sing dhuwur kene. Oke. Wong lanang-lanang aja sampai kalah karo wong wedok. Oke?
Oke. Ayo. Anu Mas, syutingin Mas. Syutingan. Ini lagi hilang ini. Lah iki ngerti. Kayak pojok. Awakmu ra Mas yo sepuh ngono Mas. Ya oke. Kok ibu-ibu jangan sampai kalah. Ibu-ibu jangan sampai kalah. Ayo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa krasa. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa krasa. Oke, luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk teman-teman. Ojo nganti kalah ibu-ibu yang di bawah. Nuwun sewu lho Mas Ake nggih. Padahal kesane kekompakannya ada. Niki ibu-ibu yang di bawah. Ayo coba. Lah yo gerang-gerang tuwek-tuwek iso digarap cah cilik gelem. Ora ning ngono lah iki jeneng kesehatan kan seperti ini. Oke. Guyon, seneng, refreshing golek hiburan. Oke. Kari manis. Ayo tangane. Kurang manis nambyai gula. Kudung biru ndelok ngene ra ro. Tangan ngene sik lho. Ning pipi terus ilang. Kudung biru tolat oleh anake nyapo iki. Ya coba gak apa-apa. Ayo. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wis ya wis, hang dipikir apa krasa. Satu lagi. Ayo. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wis ya wis, hang dipikir apa krasa. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Ya ampun, nadane coba minor. Sik to Pak, iki mabar ibu-ibu, bapak-bapak lho, Bapak. Ora mungkin bapak-bapak isine mancing sesetian. Lah jebule kompak macange. Marga mriki niku insyaallah wah kompake luar biasa kekompakane nggih. Niki dijak joget saged, dijak napa-napa saged jebule. Ploso Wahyu kene. Apa? Ploso Wahyu. Apa nih? Iki Ploso Geneng. Ploso Geneng. Ploso geneng iso wahyu. Disone Ploso Wahyu. Oh iya wis bola sore karepmu. Wae ploso ngono ae. Niki tak kula nyobi kalih. Ini sama ini. Ya, gini, Mbak. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wis ya wis. Hang dipikir apa krasa. Yo, kari manis, kurang manis nambyai gula. Wis ya wis, hang dipikir apa krasa. Mbak Yu, niki namung intermezzo lagune kula manut jenengan. Cobi apa? Mau nyanyi lagu apa? Bisa aku. Alah, aja cedak-cedak. Kok iso muni? Jebul Mas Percil ganteng jare je. Lah opo? Ngono kuwi. Rupamu kaya bandeng mangap. Masamu kecantol listrik kok bandeng mangap iki lho. Lah bandeng mangap dipakani ngono opo-opo. Masaku. Apa Nduk Sayu? Ayo lagunya apa? Lestari. Apa? Lestari. Lestari. Ya. Lestari. Betok. Lestari sing anyar iki lho. Coba. Gamelane sepiro? Sang patih Sikrono Ora budalan mau gitu. Apa budalan? Coba aku pengen satu dulu ya, Pak. Sang Dewi katon nglam-nglami hamba barwawa suatane saya, Bro. semi karo antati kraja
iki lho. Kadung po enak lho lagu. Ngawur karo Mas Aku. Iki penuh penghayatan. Nuwun sewu macange kula lek nembang kok mboten damel penghayatan. Kula mboten anu, cara awat ati kula niku mboten pas ngoten lho. Harus banyak bawa ekspresi, bawa yang gimana coba yuk. Ya didone ekspresine piye. Coba. Sang Dewi katon nglang-nglangi. Oke. Panjang kapitresna. Un. Kang, awakmu lek muni hut kuwi lho. Nyapa? Wong kaya prapatan lho. Jenggok. Loh, tapi luar biasa loh. Penghayatannya bagus, suarane apik, ora nguciwani, nadane ora mbleset. Oke. Ning lak karo goyang ngurung tentu. Oh, karo goyang bareng. Coba ayo. Sang Dewi tang tok tang tang. Hamba parawawan tung tung deng tak dong tak dong dong. Coba coba aku pengen. Ayo. Kudune iso lho kudune. Alah, tak rapi kapok. Mbah, Senengane kok iso. Ora iki lho. Ayo coba kayak gini dolan Mbak dolan aku. Sang Dewi katon lam tung tambah berwangi tung deng tak dong dong. Oh, keyboard aja, pakai keyboard aja. Ayo coba ala lagu yu ala iki opo ya. Tanganmu. Ora nuturi ya, nuturi. Amin lu saya lho Pak Cakek niki urusan kula lho nggih mriki. Nggih, jenengan debok lho nggih. Oke, digaris sakmene rene iku. Bagiane awak. Pripun? Niku jenengan mriko niki kula. Nggih, ya wis kono-kono wis. Ayo kene. Aturno sikilmu. Sikilmu ono. Oke, rata ndek. Mbak, rata ndek. Iki rata mundur. Masuk. Ayo. Sang Dewi ayo. Aja guyu. Alah guyu, percaya guyu. Pak, ketoke kok pedes ya, Pak. Iki kisah. Ayo koyo Kowe sing ora tau serius kowe masalah kuwi. koyo sing ndek wingi lho ya. Oke, nonton dek. Kenden. Pak, niki klepe dol Pak. Iki lagi pertama. Oh iya. Urung ngerti. Iya, Kudune njaluk sayur. diwarai. Oke. Mike iki. Dadi ngene lho. Sang Dewi gantinya tanjabar mewangi tung tak. Asik. Oke, siap. Siap, oke. Apal ora? Alah, aja guyu kacane akeh lho, sammu guyu ning kacane malah. Ayo, 3 2 1 ayo. 3 2 1 ayo. Sang Dewi katon nglam-lami. Babar wangi semi. Alah. Piye iki? Kayak balik. Ya ampun, rada-rada. Kendoni Pak Pere, Pak. Rada-rada kok langsung balik susi. Ayo kene. Ayo kamu sekarang. Ya. Coba. Ayo aja guyu kancane tok. Sikilmu ndi? aja ngel-ngel. Ora angel. Nanti nek pertama ya angel. Angel pertama, tapi les lama ya les lama penak. Opo? Ya. Sang coba. Sang Dewi katon nglam-nglangi. Amba parawangi. Alah. Aduh, maju. Aja mbok ireng-ireng ning ngene. Piye ta? Oh, sampean madhep rene, sampean tebok, Pak. Sampean tebok. Iya. Sampeyan mriko mawon, ampun mriki. Niki urusan kula niki, ngeten niki. Maju aja miring. Miring ya sing mburi ra marem lho. Ayo. Penak miring. Aja, ayo. Sang Dewi katon nglam-nglam. Asik. Amba parawangi. Semi. Dalange lirik. Kok malah dalange ngelirik. Wah, iki bahaya iki larang ini. Nah, wis. Ngono ae pokoke. Bahaya. Nek gak ngono dilirik. Lirik tok ketno. Ya ayu-ayu apik-apik nembange ya penak-penak. Macane saestu niki pun mboten rugi kula niku sakniki. Ngoten. Niki larek kali niku sinden-sinden niku
Anune niku swantene sae, vokale nggih sae, jogete iso kompak. Sik toko anune barang yo maksudnya piye? Maksudnya piye lho penampilannya. Sing jelas to. Penampilannya anune niku alah. yo anune penampilannya ngelirik kelentu kula. Maksudnya penampilannya ngarep kula ngoten. Nah, performnya itu bagus banget. Niki saderenge niki mangke kula lanjutaken sinden-sinden. Tekan tesik wonten bintang tamu niki kathah dalu niki. Oh, ngoten. Nggih. Niki wau Happy Asmara. Rene Pak, Rene. Mriki namung WhatsApp kula benjing badhe kepanggih. Oh, lah terus akeh kuwi lho sapa ae. Pirang losin? Iki kok enek loro. Rong losin. Oh, rong til. Rumah saku nak ono 4 loro artis kondang-kondangnya Jawa Timur. Nggih, niki lak niki sakniki sing kula dalaken sakniki. Ini khusus wilayah Jawa Timur dulu. Ya. Mari ngono engko ditokne niki wau Mbak Silvi. Ya Mas Silvi Kumalasari. Oke. Rawuh ning kene. WhatsApp aku sesuk ape ketemu. Gusti Allah. Nggih. Mong WhatsApp tok oleh. Niki di anu sakniki man nggih. Mboten napa nggih. Nggih, monggo. Yuk, aku njaluk spote, Cok. Spot sembiarang sakarepe sampean. Monggo kersane sinden ingkang mriku mangke ditata jalannya karena sinden khusus ini enggak iso mlaku le. Lho, masa ning Ora iso mlaku. Kok ora iso mlaku mosok ngisot, Pak. Kaya suster. Enggak mate lak lunyu-lunyu angel lho, Bos. Oh, kulino ning nganu ibu kota. Selamat malam. Itu. Suarane nggih. Kok enak suarane. Adik. Iya kakak. Santen lho. Iki penting bocah sik cilik, niki SMP. Bisa minta nadanya ndak? Lho niki, omongane ngoten niku lho. Kalau apa iki matur kula sik urip niki. Jarene iki artis ibu kota. Nadanya apa, Dek? Anggur merah. Anggur merah. Kowe jane apa nyanyi apa mendem? Maksudnya AM lho. Aminor. Oh, Aminor. Aminor. Coba. Suaranya saya. Itu sudah Kakak, Adik? Iya. Gue sih lho. Aku iki tukang tambal ban. Oh, ya Allah. Rumah saku nek menawa lagu Gusti apa? Allah. Jare aku lagu iki apa kok aku iki tukang tambal ban. Tapi lagu Oh, enggak apa-apa. Terus adik. Uripe. Tepuk tangannya mana? Ndak usah tepuk tangan. Kenapa sayang? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iya. Ganti aja lagunya ganti. Ganti nek. Ganti apa? Jaluk apa? Masih nadanya sama. Selendang biru sing ana ning pundak. Pikirane apa? Kasih jalan ibu, kasih jalan. Kasih jalan, Ibu. Bocah cilik nanti jalan sama kapot. Tanpa warna. Amit nggih. Wah, lagu wedi lho Le. Endi ta? Lagu iki Urung ketok nih. lagu wedi jarene SMP. Urung metu lho. Lah kaya ban serep masalah. Suarane. Ya kan sehat, Mas. Lah ono suarane cilik. Suarane cilik kok jarene Pak Anu kok SMP. Iki ya kantin lah iki. Amene iki. Oh, ibu kantine. Kantin SMP. Aku naik. Yo naik. Jeplok ndak? Enggak aman iki sudah Aman. Amit nggih Pak D Medot. Nggih, pun monggo. Iki opo lho sing Lah yo pas karo awakmu. Aja rusak suasana lho kowe cah. Iki lak nesung mangan kabel bocah iki. Ojo biaya. Selendang biru Oh, mesti ngono kuwi lho sesuk ngombe obat asam urat. Mesti ngono kuwi, gorokane asam urat iki ya. bareng ngerasa tresnaku. Ini suatu alangkah baiknya biar dia itu nembang dulu Oh, yo manut. sebelum kita berbahasa basi. Ndak usah.
Nyapa kok ndak usah, awakmu iki sinden dadine yo nyanyi. Ya ndak kenapa cangkemmu tadi kok muni saya kayak sapi. Nah, kuwi lho, salahmu kuwi lho. Aku itu bukan cangkemku. Lah terus Kuwi lambemu dhewe sing ngomong Ora, Mas aku iki kok lha iki lho delok ta, wah sinden kan lurus kaya iki lagi punuke kaya ngene terus piye? Masamu. Lho ngene iki malah esok itu lah ora dibelah wong iki masamu. Lah yo malah apik to, Pak. Ngene lho, Nduk, Cahayu. Niki teng daleme Bapak Kartono, paham lho? Oke, iya. Pak Kartono nyunatke putrane. Nyunatke Bu Ismawati. Mak Cange. Oh, nggih. Acarane kene kudu sing apik, aja nganti Siap. ngisi-ngisine aku. Njaluk pelok apa slendro? Selendro. Slendro mawon Mas, slendro. Kersane anu, Leres. mriko kalih mriki kersane imbang. Iya. Wong sak dasare ya putra seniman kok ya. Matamu. Ya sing Kowe lho, apa pelan rono. Lho aku kate rono kok iso mbok ndek wong dalane apa? nah, awakmu ngalang-alangi sinden kene kok. Iki nembang napa-napa all round. Betul. Lare niki. Berarti sarwa iso. Iso. Ndek ngenane. Ngantem bataku tanggane pinter ora ukur. Pak kuwi pedhot kuwi berarti, Pak. Ayo lho. Nembang Banyuwangi ora apa-apa ya. Iya. Dengan karakter yang berbeda coba. Iya. Nek omongan apa ngono kuwi to? Iya iya. Iya iya. Nyongo kok anu. Nyongo apa manyura? Mulemu. Nyongo apa manyura? Nyongo. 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 Iman. Cai. Mak. Ngece iki lho, ngece. Ngece. Laten iki lho ngece. Guyune ngece. Sapa ngece? Oh, sampean karo pandhengane wong guyune dipongor karo iki. Hati-hati sampean. Sampean peladen ya. Wis gak ngekeki jajan ngece. Lah mau sing ning ngarepmu apa? Ngarepmu mau apa? Endi? Mau. Iki kok Ono apa komplit ae. Mbok entekno kabeh. Coba. Emane Yo. Masa ngono? Riko. Yo enak-enak yo teh alon-alon hang penting kelakon yo teh hop. Yo. Hop. Iki seneng, kuwi seneng karo suaramu. seneng terus guyune sangat bahagia ngono lho. Kok ngelatah Hangat sonjalo menana. Enak-enak nonton. Yo. Golane tok. Yo. Asik. ya mandul ngono langsung krasa lho, Pak. Iya no, gajah Iya, tok iya. lele. Adane gajah. Ngawuri punel ngerti yo. Punel. Oh, ala kowe sak mobil entutmu gadeke ra ukur. Aku iki maskote kene lho. Maskot apa? Lah paling batik dhewe sak mobil entutmu lho, kok maskot Maskot apa? apa? Bandeng. Oh iya. Oh, bandeng mangap Ngomong kuwi mau lho. nuwun sewu kon lek ngomong yo ditata perkara entut mambu-mambu. Kan Lah, wis tak teko mambu. duduhi carane. Carane apa? Carane ben Cek gak mambu. Cek gak mampu ya apa? Dinget. Oh iya. Hah? Iya. Entut kok dinget. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Kowe tak dijamin mutah-mutah kowe nganggo kuwi tenan. Terusne. Lho ya kon sih. Sun welasi. Pak, Jane kudune lah karo iki, ora karo kowe karo kuwi. setidaknya awakmu ya harus romantis ben chemistry-ne itu dapat. Ono iki bos, Iya. aja ate macem-macem. Ya mong riko hangsun sayangi. Besok sampai saiki ya cintaku setengah mati. Jadi nih nggak penak sih bos. Gak sandut.
Sing ndut kuwi sing ndi sing ndi? Oh, matur mbah nuwun Mak Cange jebul agek pisane wis ketok gathuk. Nah, ngeten iki pun jodoh mangke lak teng Sragen teng Klaten lak badhe wayangan njenengan telepon kula mawon. Insyaallah, insyaallah. Awakmu siap? Siap. Nek ngono. Sampun kompak nggih, Iya, kompak aku jan matur nuwun karo awakmu, matur nuwun karo Mak Cange. Pak D wis tenan aku wis sesuk-sesuk lho Cahayu. Sesuk-sesuk. Wis sesuk ndi? Benjing jenengan tepu ndi? Sesuk Nggih. ya Bali mulai. Lho, Mas mboten Tanggapan tepundi ngoten lho. Lah benjing mboten wonten. Tanggapan tepundi? Sesuk ndi kowe? Ya melok sampean ngono Lah, lho. aku ora nang ndi malah aku ning ndi. Aku nganggur. Aku lho nganggur. Masa yo renek tanggapan lho, Bos. Nek tanggapan ning ndi? Lha jadwale wingi? Jadwale ndengi bangus tanguskan. Waduh. Pak, kula nderek jenengan benjing. Derek jenengan mawon Tanggapan iki Pak tepundi? De. Lah aku sesuk mulai Sragen kok. Sesuk kono mulai Nek mantuk Sragen tanggapan teng Sragen to. Nggih mesti. Kula derek. Nusul jenengan mawon Kula Pak nderek De. jenengan mawon. Ya ampun ana sindan kotak. Tok tok Astagfirullah. tok tok. Tak tak. Si Tanjung. Jung. Iki karo masaku. Iki lho karo macange kok. Iki lho karo macange. Wilujeng dalu Mak Cange Nggih. Bulimbu Allah. nggih anu pripun kabaripun panjenengan pun dangu mboten kepanggih Nyatra tau ketemu. Nyapa to, Pak? Lah Mas. pikirku apa jebul bantal. kene iki sik matur karo anu Pak Dalang malah dolanan Lah iki asli lho. Asli apa nek bokong jintul ngene kok piye nek kon. engko tak paringi Wah, Pak nih. Cek gelem ya tak sapa? lewek Iya, weri mati Pak. nggih anu sugeng tetepangan Nggih. Mak Cange Jenengmu sapa, Nduk? Kenalke. dipun tepangan Tak kenal Makata. tak kampleng Sayang. Sayang. tak sayang Kemarin kan pas sinten, Nduk Cahayu. nggih kula nyiliti Mak Cange Kok nyiliti? Maksudnya nyiliti sapa? nyiliti Mas Medot Yalah. Mas jenengmu ki lho sapa? Litiana. Oh, Litiana. Nek ngene iki wis ngagem busana kebaya ini kan aku nek wedok iki celuk nyi to, Mas. Umpama ning ngene iki. Anu Mbak Uun ya nyi Uun. Probo, Mbak Probo ya nyi Probo. awakmu Liti. Nyiliti. Nggih, nggih, nggih. Mbak Nyiliti. Mbak Iya. Liti ya, Mbak Liti ya. Aku nyiliti Pak Kartono. Nyaput kok Pak Kartono. Lah piye lho Pak Kartono iki karo aku wis plek to, Mas. Pelayaran kok seplek karo awakmu ki lho. Aku ki sadurunge berlayar, dhisik kenal aku, sadurunge kenal karo Bu Eswati. Mosok. Lho piye to, Pak? Kartone sapa nguwok lho dhisik iki. Iso nguwok, kowe kaya ora nguwok. Wah, kuwi ndi to? Kok iso iki lho? Nguwok iki bang apa kuwi apa? Kuwi nggon jual beli, Mas. Aku ning kono ya bakulan. Bakul apa to, Nduk? Lho bakul kroto. Pakan Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Kartono. Saku. Saku, Dik. Nggih. Cahayu. Aja guyon to kowe mau. Guyon ta awakmu? Boten. Yo ngaturke apa ngono to? Nggih. Iki sing dina Sawal, Mumpung ngaturke apa sepiro? ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon warga masyarakat Ploso Geneng. Geneng nggih. Geneng. Ploso Geneng, Desa Ploso Wahyu, Ah. Lamongan kene ya daerahku to Mas. Weh, Ro apal wilayah berarti. kene. Gapal kene iki kok iso kene iki Presiden Jawa Timur sapa takono aku. Mosok Awakmu Lho. apal? Takono aku. Lah iya sapa? Lah iya, aku ya takon awakmu padha ora ngertine kok. Rumah saku nak ngerti sing latih Lamongan awak. iki kondange akeh. Akeh, Mas, Tayub kene. Lamongan apik-apik. Wah, apik. Kene iki panganan ya soto. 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 Mas soto kabeh ya. Ya masih terkenal iki soto Lamongan. Ya, soto Lamongan. Ya. Kamu mengaturkan apa untuk adik? Untuk adik yang dikitankan? Raka dan juga adik Atar. Setelah dikitan semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa dan agama. Iya, Cahayu ya. Mergo sunat ki wis ngarani SUNAT. Apa arti SUNAT? Suci untuk kaum laki-laki. Untuk laki-laki itu suci. N. Nantinya akan suci untuk laki-laki.
akan suci untuk laki-laki. Tetap suci untuk laki-laki kalau Mas aku. Oh amin. Suci. Ya apalagi yo kuwi tok lho Mas. Yang lain toh. Yang lain kok. Ya muga-muga iso anu dadi wong sing sukses. Amin. Ngungkuli bapake. Iso ngungkuli bapake. Taruna ngungkuli bapak. Taruna ngungkuli bapak iso dadi wong kondang. Wong dhuwur. Wong dhuwur. Menek apa, Nduk? Menek tower. Ya ngono cepet ngono karepmu. Iya iya. Iya. Awakmu ya tau sunat. Lho piye to? Lah aku dhisik iki anu ngono kuwi lho. Sunat. Bagian ngetoki ngono kuwi dhisik. Tapi sunat. Aku. Sunat ora? Ya sempat sunat Mas dhisik. Sunat kok sempat kuwi lho. Sunat to maca kaya ngene ngisi-ngisi kancane. Dari wedok. Mas yo wedok ya nih enek sing disunat. Berarti tau ngetok. Lho piye to? Omongno macange. Macane. Kula niki nggih riyen nate nyunati apa lari-lari ngoten niku. Carane Sing model saiki kan enek sing gawe gunting. Sosok nganggo ngono kuwi sing anyar iki laser. Nek sing tahun 2020 iki langsung luwih modern. Cahaya. Piye? Oh, ndamel remote. sunat atau remote. Saya lagi Piye kuwi? Terus model piye? Remote niku kan niki kula biasane sunat massal ngoten niku. Langsung kiwa kene cah 10, tengen cah 10 jejer baris. Terus Langsung ke wadon, langsung kula penyet ini langsung tel. Niku cara remote, Mas. Model saiki iso ya. Wis mbok lakoni. wis tak lakoni pas tak akhir tel lah kok untuk separuh lampu mati, Mas. Terus Lah terus piye Tak solusine? penyet gak kena bareng lampu mati. wah terus urip. Sing separuh urip to, apa dek wis kongslet to, Mas. Ah. Iki dadi enek sing sigar, enek sing entek, Yo hati. enek sing nunggoni lek katut entek. Masa bapake ora mesane mboke karo Mas aku cerita khayal. Apa enek? Ceritane mbok sing real saja. Khayal kowe iki khayal. Lah piye to lah kene iki rumah sakit iki. Repot dagelan khayal iki. Mas Naryo derek. Lah iki Mas Naryo to. Lah niki Mas Naryo niki. Kenal to? Lho piye to iki gendaanku to, Mas. Lah Sak durunge entuk karo Kowe Mbak. iki sing pakar anu sing rumah Mas Sik Naryo. jaman ning Medium jeleput, Mas. Masa Piye to? sadurunge karo Mbak. Alah lah aku sampe rako bergaring, Mas. Yo wis jane wong wedok bakul cilok kok iso ora bergaring. Kamangka Mas Naryo iki garwane Mbak Uun. Lah iya. Dan dhisik iki anu to, Mas. Anu aku iki diduakan to, Mas dhisik. Terus, Mas. Ceritane ning aku dhisik iki aku dinepne ning anu hotel Merdeka. Merdeka seminggu aku dhisik. Oh cedake mall. Lah apa diapakno? Ora diapa-apane belas, Mas. Seminggu iki? Seminggu akhirnya aku mbayari hotel to, Mas. Khayal nah aku gak percaya karo awakmu. Kowe mesti ra tau percaya lho, kowe mesti. Tak lewi khayal kowe iki. Nembang. Nembang. Nembang kaya Mbak Prabowo mau. Angsal nembang napa mboten niki Angsal, macange? Pikantuk monggo. Gantung. Ya. Niki saking Kilan napa saking pundi karawitanipun? Saking Kilen danten. Oh, nggih. Gamelan, wayang pengerawit, Weh, komplit saking Kilen nggih. sak disele barang ing kula. Oh, Lho, Komplit berarti. komplit lho, Mas. Mangke nek saged mani mbok nawi kersa mampir tenggen kula. Endi? omahe ngendi? Anu pun mboten gadah kok wan kula Lah sak. kok mampir. Yang ngono kok iso tawa. Ya padha pasti padha ning dalane lho Mas mampir ning dalan. Tuban menika asline Kula Nggih, tuban. nggih. Tuban. Tubane tidak sayu. Ya anu Mas, ngebum. Oh iya wis. Wis gone. Ayo. Kamu wis lentur apa pelok ayo. Ya aku nek kene iki pesinden serba bisa ya pelok selindro ya iso ta Mas. Apa enak Pelok slendro. Macange ya ora mungkin enak to. Mboten saged to Mak Cange. Pripun? Pelok selindro mboten saged nek dicampur ngoten. Lah nek mampu monggo Oh silakan. iya, lah mampu monggo. Silakan. Sampai lah mampu tak gasmu. Ayo. Yo, ngirim. Ayo. Ya aku sih ora mampu. Timbangane aku dasku. Lah awakmu yo ngono kok pelok slendro umume nak pelok slendro. Niki Mas. Iki apa? Apa sebab rene? Selindro Mas iki. Iya. Kan madhep rene slendro. Ngerti lho ya. Ayo. Ini selindro. Pelok, Terus selentem. Yalah. mondol terus kono komplit lah ndak dae. Ayo. Wagelan. Ono barang. Nggih. Ayo. Malah jegok. Dehem aja. Lah kok ngono lho. Iya iki Pak. Cahayu. Deme kaya mboke. Niki nyuwun ingkang klasik napa ingkang rekreasi Mas? Kreasi. Rekreasi jalan-jalan. Kreasi. Nek klasik ya klasik, nek kreasi ya tak tembang nih kreasi. Klasik lah. Klasik ya Mas. Ya, mari kene agak kreasi karo teman-teman yang belakang. Ayo. Anu niki ular kambang angsal nggih.
Saged. Nggih. Kowe nyanyi om. Lah awakmu kok Lah aku ki nari dalangi. Takon mau. awakmu cah Darane aku ra iso, aku lek yo Takon pisan kas takon nembak wis suwe. lah yo cah enem kok uler kambang yo ngerti. Yo ngerti to Mas, ket cilik aku wis latihan jomne uler kambang, uler keket, uler jeruk, uler geni tak pangan Mas. Oh uler-uleran tok. Larang kembang cundukane pacul Wah. Kucok. anu ditangkleki Bapak pripun? Bapak Sandirono ken mampir. Wis ra ening kon. Ken mampir teng mak. Yo cakepane sing piye awakmu Lah mosok ora oleh to Mas, anu cakepan ngono Yo kuwi. ora oleh. Dia cakepan dhewe ora. Ya. Iki cakepane mbae lho. Ku coba melempar. Laras kok budi men to iki. Yo lambemu. Lambemu sing nglokor. Lambemu sing nglokor. Kita iki mlebu lah Jawa Timur dadi mekar. Alah apa enek? Yo ora yo cakeme kuwi kok. Ayo, ku coba. Ku coba melempar manggih. Manggis aku lempar mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Coba Palapa. Mas, kok palapa? Enak lho Mas. Mas gamelan kok ngene kok palapa. Tel karo sing ngendang. Zaman edian Blantak. Mas Naryo. Asik. Daerah sepel ini ora mungkin. Apa iki gawan to? Gawan to Mas. Gawan. Zaman edian edan zaman zaman edan edan Tembok wolak balik tok. lah yo ngetes Zaman edan. zaman edan wong tuwa rapi Iki gregel apa iki, Mbak? Iki gregel apa? yo gregel masa kini Mas. Kegregelen nak kowe. Gregelen Kuwi malah kaya wong Kuwi lho apa iki lho? Gelo iso nganti Iso mobat Ketok tapi. iki anu getarane iki 6,5 skala Richter. Kuwi jane gregel apa gempa kowe iki. Ayo. Zaman edan. Zaman edan Oke. wong tuwa rapi wanci bengi prawane nangis wae mergo wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute yen diguyang penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake terus sampai jam 4 tuh dalange penak Ora oleh ngono. lah apa iki bablas terus ae Ora oleh ngono. kudune awakmu seneng Kalau terima. panganan dikai tambah ya matur nuwun. yo nek panganan lah nek numpak bis kudune ade mudhun Lamongan 12 Surabaya gak bosok awake dhewe Dolan. Ditambahi ku Wong masih realita ngono lho dolan. nyun ngapunten iki Mak Cangik anu ora didredeg panjenengan Sing bredeg ya lambemu kuwi. Lah iki wis genah. iya Langgak apa ki jenenge? Karawitan. Karawitan wis genah. musik Mas Musik. oke Ah iki lagi seneng iki lagi. Apa ngerti solmisasi apa? lho piye to Nada-nada. yo Oh,
Minor. Minor, Mas, minor. Apa? Kowe lho tak warai. Diwarai. Mas. Lho ki ha he ha he. Kowe lho tak warai. Teknik vokal. Teknik vokal. He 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 Iki lho. Nyawang tangane iki lho. Oke. Ya. Alah ngerti aku nek iki lagune bali si golo-golo to. Alah. Gala. Ayo nek lakon wayangi bali. Tapi kan sesuai dengan arahan tangannya. Arahan tangan delon. Ya ora. Pas. Enak. Ngono ki langsung iso ya. Ya iso to karo gendang. Tak tuk gendang tuk. Masa Mbak Undi sih ya latihan ini. Latihan kabeh yang ngene iki. Tak tuk. Sementing nyawang. Aja awakmu sik, sinden sik gak aku lak awakmu. Ayo sinden bareng kene. Sinden ya iso. Bajal. Iso. Mbak, Pak. Ayo, 3. Mbak, bareng, Mbak. Ayo, 3, 2, 1. Luar biasa. Pinter-pinter sekali langsung iso. Ayo latihan ngono kuwi. Ayo, kamu. Yoga ya iso. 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 Jajal ora percaya jajal. Awakmu ora ngerti TikTokan mau kok. Ojo sisin aku. Iso coba. Ayo, 3, 2, 1. Luar biasa. Mergo nyawang arahane. Arahane. Tiba yo iso. Iso pinter-pinter. Drijit. Drijit tok. Aku mah mbak aku dijajal. Ayo. Yo, 3, yo. 3, 2, 1. Raiso. Kamu ra iso. Niki sentimen kali kula Mak Jangi. Lah Lah mbok angkat tok. yo iki manut lho kabeh lho manut karo aku. Sinden, Yoga, Pak Jalang komplit sak sonsone iso kabeh. Iso kabeh. Kompak kok. Jajal lek bareng. 3, 2, 1. Oke. Penake ora. Mas, aku tulung koyo ngene iki mau. Lah awakmu ora iso. Pokoke manut tanganku iso. Lho kena manut masalahe, yo. Nadane. Nyapong malah masuk angin. Aku sore kudanan, Mas. Mas. Masuk ae. Lah mbok ndekno ya kok. Lah kowe masalah ora pas lho, ora pas ndek barang ora pas. Gini lho. Ya. Ndek-ndek apa sing dawa? Ya ndek-ndek kene. Ndek beda, dawa beda. Tak duk. Tak duk. Nah, rada masuk wi. Ndek-ndek kae wis. Sini-sini sih. Lumayan. Oh, iya, Mas. Iya lo pertama, ayo, ndek yo.
Napase yo kuat dawa lho. Ndek iso. Dawa iso. Dhuwur. Binate iku yo manut lho. Iso. Atene. Ora latihan ra patek. Iki untuk melatih pernapasan dan tangga nada. Latih apa gorekanku bosok no nek ngono kuwi. Lho, Mas, kok ngene ra medun belas iki lho. Lah jarene iso. Ini. Wong telu wae. Niki mboten saged lho Mak Cangkil nembang piyambak niki lare niki. Teknike. Amen ora ndredeg lho. Suwe ra ketuk Mas Medot ya. Iya. Saya kudo, jangan. Masa nek nyeluk emas. Iya. Garuda. Iki. Wes beda kowe. Itu tuh nadane. Aku suara satu. Kamu suara dua aja. Kamu suara. Piye suara kene piye? Apa iki timbang? Ini tadi. Tapi iki. Ayo toh, suara telu. Mak Cangkil non sawu le, mate niki kersane niki mlamparian sekedap kok. Betul apa? Yo tak tututi. Oke. Ayo. Iya wes meneng sih. Wes tok sik tok. Enak dene Mas. Bareng nih. Sewu kutho wes aliwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu kuwi lho. Gambiangan biasa Mas. Biasa Mas. Ora usah sing biasa lho Mas. Lu mare kleru lho. Oh, berarti kae sing mari. Yo mare Biasa Mas. Sewu kutho wes aliwati. Sewu ati tak takoni. Yalah. Nadamu kuwi lho. Lah iya. Nah, Suara telu jare. suara telu. Sewu kutho wes aliwati. Sewu ati tak takoni. Terus. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lah, Enak jane. Lungamu ning ngendi? Weh angel. Bang, tak kok dadi ngono kuwi lho. waduh. Adar wujude. Acul kumprung. Adar wujude. Kancange. Nyapa kok iso? Pun anu badar sejatine wujud. Lah apa kok wadul karo Enek sinden dikelontok ndase. Lah kowe yo ngono. Lah kowe nadane ora pas karo liyane ae. Wis nyanyi ngembang. Awakmu ki lho nyanyimu piye? Aku kadung aku wedok ning Pak Kartono malah mbok klothok. Lah kowe kan jenenge rambutan. Masa. Didoke nek, doke. Yo, doke Mas. Iki nyet. Aduh. Ya ngono kuwi. Ya bener. Iya terus. Sinten ngaten iki sinten? Ya bener ngono kuwi terus. Ayo yo, doke. Yo, la. Aku dosa. Nyapa kok dosa? Kleru dipasang sing apik. Iki padha ndongakne niku. Bener. Lah, Nah ini kayak brimob. masuk. Saya adalah komandan klepon. Peleton, masuk. Pasukan masuk dalam barisan. Bener konmu. Lah kok Sik, ora ngono kuwi kok benerke. Biasane Kobong. Mah, baleni. biasane pripun? Baleni pokoke baleni. Saya adalah komandan klepon. Peleton. Peleton. Nah. Pasukan masuk dalam basiran. Nah, ini sing bener. Ya.
bener. Ya. Lalu deh. Mas. Dalange apa lho? Sepelane ora padha mosok diseneni. Nani, iki lah padha dipotong masamu. Niki kan mon, sindian riyen mon, wonten pamundutan apa mboten? Monggo. Enten. Monggo. Ngeten, Mas Percil. Nggih. Niki dawuh saking panjenengane Mas Kartono. Oh, nggih. Iki spesial kagem kadang kinasih SH Trate cabang Lamongan. Ngersakaken gending rengu kalih sambel kemangi. Sederek kula. Nggih. Niki panjenenganipun Kang Mas Harto SPD. Oh, nggih. Niki beliau ketua cabang PSHT Kabupaten Oh, Lamongan. mriki. Nggih. Lenggah rawuh Nggih. kepareng badhe minggah. Wonten. Panjenengan Kang Mas. Arturi. Monggo mriki Kang Mas Harto. Dipun dherekaken kalian panjenenganipun Mas Kartono. Oh, ngoten. Nggih. Soebul Bet. Nggih. Monggo. Kang Mas Harto, Kang Mas Kartono, monggo kepareng pinarak pepanggungan. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki wesan muga. Ayo disusul dulurku. Mikir Kang Mas. Monggo. Loh, anu jenengan matur sekedhik. Matur menapa monggo. Paring dawuh Kang Mas Harto monggo. Mumpung menika pinanggih nggih pinanggih kalian warga masyarakat. Nah, sugeng dalu Kang Mas Harto nggih monggo sak keparing Mas Kartono nggih radi nengah Mas Kartono. Nggih, kula mriki mawon mangke kebaan ta mriku. Ngoten. Nggih. Nuwun sewu Pak Medot nggih. Nggih, leres. Monggo. Medot Sudar, Medot Palapan. Naminipun ingkang leres Bambang, Pak. Lah nggih. Bambang. Maksudipun Bambang Sumedot. Oh, tak kira Bambang Cakil. Awakmu lho. Senenganmu Kon ngerekku. Nggih, dawuh Kang Mas. Nggih, dawuh napa nuwun saking Kang Mas Harto monggo. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu. Nggih. Mas Percil Nggih, niki kula kangen derek kula, Mas Lentem. Oke, Mas Lentem. Nggih, leres. Nggih. Nek Mas Hengki nggih rada kangen jane. Oke, angel niku meniku sekel luput terus lunyu niku bener niku. Dalam ngaturaken mangawi bagya kalian Mas Kartono. Nggih. Mugi-mugi pagelaran talu menika saged barokah sedaya. Amin. Mekaten mawon. Oh, ngaten. Nggih. Nembang bae nembang, Bapak. Boten, Mas. nembang Joget apa? nggih, joget. Boten. Nembang. Boten. Paring dawuh mawon, request ki mawon. Nggih, request. Ngesaken menapa? Lagune napa pun? Monggo Mas Kartono menapa ngesaken. Nyuwun lagu napa ibu-ibu? Oh, ibu-ibu. Oh, manute ibu. Niki, Oh, ibu-ibu. manute ibu. Ya bener to. Piyayi kakung kuwi manute karo ibu-ibu. Salah, aku wedi. Nggih, oh ngaten. Nggih. Jenengan anu kula sekali waktu 3 dina. Kesuwen tanggapane bengi iki kaya 3 dina. Tambah kanan wayangane. Tambah 2 dina kas. Monggo kula nyembahake Mas Kartono. Ngoten. Oh, ngaten. Mbake sampun. Nggih. Sampun. Mas Oh, siap, Kartono? siap. Matur matur. Requestipun Bapak Kartono. Nggih. Tembangipun menapa? Sebotol minuman. Kok ngawur lagune iki lho. Lah iya kuwi lho. Oh, alah. Gara-gara sebotol. Oh, sik ta. Ngene Kowe iki kuwi lagu apa kowe iki apa? Oke, sun. Nggih. Sun. Nggih, sembahipun Mas Kartono. Matur suwun. Sak percil. Dalam. Beliau Mas Kartono menika Matur nuwun. Mas. 7 bersaudara. Oh, ngoten. Nggih. Engkang pembayun, Nggih. pembarep almarhum Bapak Kaslim Wahyudi. Oh, nggih. Nomor kalih Bapak Nurdi. Bapak Nurdi. Nggih. Nomor 3. Pensiunan Angkatan Udara. Oh. Nomor 3 Ibu Hajah Astuti. Nggih. Nomor sekawan Ibu Suweni Indarti. Oh, nggih. Gangsal. Gangsal. Menika panjenenganipun Bapak Kastamaji. Nggih. Lah nomor 6 beliau ini Pak Kartono. Wow, Pak Kartono. Ingkang asta wonten pelayaran. Nggih, pelayaran niku. Lah uragelipun Ragil. asma panjenenganipun Mas Heri Wahyudi. Beliau ngastanipun wonten Pertamina. Wong ngoten. Niki sing wayangan pundi mawon? Sing sampun wayangan. Nembe Pak Kartono. Berarti tesik
gangsal. Kok dicik 5. Nggih. Monggo nderek pun aturi menika ugi wonten pundutan. Oke, monggo dipun anu. Seruning. Seruning Mustika Tuban niku. Nggih, seruning Mustika Tuban. Slendro niku. Lah pun monggo menika pundutan saking kala mau Raka Mas Sudarto sekeluarga. Saking anu nggih. Joto. Nggih, Mas Sudarto. Utawi pun aturi anu kalau mau sambel kemang ini oh nggih niki wau pamundhutane napa Sriuning Mustika Tuban to nggih nggih aku tau rono Mas endi omek Sriuning bre lah buat tresno kuwi to le lan Sabeyopati to lah iya kuwi nggih sembah nuwun jan suramum pokoke mboten umum niki semangat sedaya penontone nggih sae luar biasa tetep komplit ngantos mangke paripurna. Nggih, siap insyaallah. Mas Percil matur nuwun nggih. Nggih. Sampeyan yo ngono lho. Lah napa? Oh yo terus kancane di oke. Walah, kula niku pokoke niki untung kula mboten beto melih niki wau. Kula niku saestu lah kalih jenengan niku mboten balung rine kula niku. Pokoke terima kasih nggih. Kripik edang gondok kilo sithik edang waton rata biladas sepur dilatang boleh lagi tak peluang mandi biladas pun pacang boleh lagi tak perlu mandi. Wong ngasih kentekan abot lho ngomongan kuwi lho. Wis apa ora to, Heng? Ngomong. Mas nggih. Nggih. Pripun? Ajangi. Ndongake nggih. Kula mboten saged matur napa-napa. Lah kok malah koyo Sik ta. Lah terus. Lah kuwi mau iso kok iso. Sagete namung nderek ndedonga. Lah ngono. Mugi-mugi Bapak Kartono sakeluarga tansah pinaringan bagas kewarasan. Pinaringan rejeki ingkang barokah slamet fid dunya wal akhirat Allahumma amin. Lan ingkang dipun kitanaken saged dados lare ingkang soleh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Nggih. Sembah nuwun. Kula nggih semanten ugi mugi jenengan sehat terus. Amin. Lancar. Amin. Wayangane laris, tanggapane iso saulan swidak. Pak, saulan itu 30 dina lho, Pak. Ora apa-apa wan bengi. Oh, jane kok swidak. Wae ndonga sing dhawuh pisan. Mangke umpami kula longgar mangke anu sowan ngilen anu Siap. Kula ning ndi? yo ning daerah kene. Rembang kulon. Rembang kene klentem lho. Kok rumah aku. Mbak Proborini. Mbak Probo. Matur nuwun. Sami-sami Pak De, nggih. Sik Kula toko nggih. terus Pak D iki terus piye lho? Lah nggih jenenge nggih lagu ta Pak De kula anake sapa? Lah pripun napa? Nggih Pak De. Nggih. Sembah nuwun sanget nggih. Nggih. Terutama Mas Percil saestu terima kasih sekali. Nggih sami-sami. Jenengan luar biasa nggih. Mugi-mugi sanes wedal mangke kepanggih melih macange. Amin. Monggo nderaken. Nggih, ngaten sawetawis nggih. Ayo Duk, nutuke lakone dhisik. Ya, engko tak dadi tukang ingkang sinuwun ya, Mak. Ya, engko tak dadi duka, Duk. Ya pelamening kalam yen ablara pandhamu taratenon. Kira lir kakunang surang sorot wetan.